Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis bermasak, wis resik kabeh. Iki ape sarapan kok ora ninggalno es. Mbek udane ngejebo ket pajer kasih iki jam 7. Iki sambel teri aku, guys. Iki ora ninggalno kopi, marai kliyengan nek ninggalno kopi malah lemes. Lho, delok ta kondisine sewengi yo ngene iki lho. Grimis lembut tapi terus ngono. Sewengi kasih iki suasanane kayak ini iki. Lho, nek baru dan kandhane kok sepi meter. Dualanes. Mari kita sarapan. Mari kita madang. Bismillahirrahmanirrahim. Ngopi sik. Ora afdol nek durung muluk. Nganu lomboke ngono. Lomboke kudune akeh tapi kurang akeh lombok jenis Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana Nak. Udan. Tawa sambal teri. Ora ninggalno es, ora ninggalno ayam. Kudune es, kudune ayam. Ora ana ayam, ora ana es. Ora semangat. Ngene nyimak mangane. Urung tau mbak belajar kok muni rak doyan. Aku dekane diwehi teri mbakmu tak gawe ngene. Ayam masale mau bareng. Ora moh si ayam. Disisa-sisano. Bareng kecipratan mbok katutang sithik. Terine enak ngono. Mas terus kamu ambil teri. Makanan apa aku? Durunge di kok aja ngomong ra enak sek. Semua makanan enak. Wah, nyeruput seger. Nek ate wong sehat, mantap sembarang enak. Weleng ndek loro ndekane. Sembarang ra enak. Iya. Nah, mumpung sehat pakane sembarang. Duduk sak aja diombe sak kang dhuwur. Es mencair ku banyune es nang dhuwur. Gak ada gulanya yang gak butuh kotak. Lho maksudnya ku banyune es kan mencair. Jadi sing dhuwur ku anyep nek ora mbok udek. Sing iki mangis. Betul. Bayang endak kan? Setendok. Bener sampai secendok. Tak usah manis-manis. Mau tekanan ibu lah. Oh, diabetes. Iya. Mencegah itu lebih baik daripada mengobati. Diabetes saiki rak mengenal usia. Ora beruang-beruang tak cah cilik-cilik do kena ginjal, kena diabetes. Kena ginjal karena sering ngombe
manis-manis instan kayak tijus ngono, kurang air putih. Maksudnya kurang apa-apa, cuman diimbangi banyu putih yang berah. Jadi banyu putih ambek jakune ku akeh banyu putih. Udah nggak ada rasanya tapi sih. Ya iya. Dia berarti kan sehat ya? Kurang sehat. Manis, teh kan kafein. Ambek teh ku kemarin agak gak iso lemu. Gak iso diserap oleh tubuh kalorinya. Aku tanggung no penjelasannya di Instagram. Dokter. Mana berita aku kok oleh berita. Berita aku singkatan bayi di bawah 5 tahun. Nah, kan om beta tak kawin. Nggak oleh. Ini akan aku buat. Bengke. Banyak kan dia dirawai. Aja diterapkan nek ana ibu ndak nek ora ana ibu bebas ngono. Enggak nangis. Apa sing di pernah ke ibu sing dikandake wis diterapno ana ibu ambe ora ya padha ae. Olah nang kala-kala kalung dina sedina ngadur. Kalau pun. Anakku pun sidik-sidik jono. Iku wak wabene nggo bentak iku. Ayah kowe iki Bang, mbak jajanan untuk metu tenan banget. Lho ki tak dadak-dadakan ae. Udah nggak ini ya. Ayah gampang. Sama tambah jamur enak ya. Bukan kumpul tang penyebab. Nak mengharapkan itu malah lautan. Ngene iki awane adem kok. Nak tak mengharapkan itu tak lautan. Enggak dicayanya. Anane juga ikut udan Gusti Allah ku ya iku sing apik iku kene manusia. Gusti Allah ku selalu arah yang terbaik. Kayak kue anak dhewe ya di anak. Pasti ku Allah merencanakan sok ben sing kepiye ngono. Yang pertama ben iso njogo kue, yang kedua nek sok ben ayah mbek ibu mati kan ono sing nganu kue. Omah nek ora ana wong lanang kuwi. Ora ana. Karena kekuatannya pagi. Weling. Di zaman mama di rumah sakit. Ngomong tidak ada wong lanang. Cilikane kene. Ayah ya malu yang gone kok. Wedi ngono kok kene. Awang tak kunci-kunci. Ora wedi maling harta tak kepiye aku wedi nek pembunuhan lho.
Pas hujan. Ayo malane kowe kok beruntung diwe Gusti Allah ditanam. Di luar sana apa yang mengidam-idamkan anak lanang. Anak dituruti Gusti Allah. Anak dipercaya mbek Gusti Allah. Alhamdulillah ibu ya percaya. Duwe berarti ibu ambek direkam Gusti Allah mampu didik anak lanang mbek itu. Ada orang yang belum di anak berarti belum dipercaya. Tapi ujiannya menurut aku bisa-bisa. Ada mana yang duitnya beru, belum dilayanan. Ada yang duitnya beru dia anak, suge udah pengen tapi kena loro-loronan kayak penyakit. Ono sing ngono ra, ono sing sehat, bisa dia anak, suge semua kecukupan genten, bojone selingkuh. Ono ra? Iya, cobaannya manusia aku beda-beda. Kan buktinya setia, janjiannya, ya juga, ya sehat. Ujiannya kita doa anaknya pulang, mencemarkan nama baik keluarga, maka ketut anak pang itu. Itu mencemarkan nama baik keluarga. Cobaannya manusia macam-macam. Kan ekonomi sulit, tapi tujuannya anaknya baik, tujuannya baik, sehat keluarga. Nah ekonominya sulit, semua serba pas-pasan. Benar di mana? Milah yang kari pun pas-pasan tak popol, semuanya sehat, anaknya baik, suami istri rukun, mana tak? Kamilah yang gelimang harta, tapi penyakitan. Gelimang harta, suami selingkuh. Akhirnya apa? Nek suami selingkuh kan perceraian, jadi korban anak. Bayang nek wong tua udah cerai ada anaknya, kayak kurang bahagia. Broken home. Walaupun kakak gue ayah baru tak ibu baru kan tetap enak sing asli. Enak. Iya. Mataku ngantuk. Hewannya akeh saking. Anggere potong larak yo ngantuk. Kudune tapi potong wis larak. Kudune asune. Ini kan. Kalau Ora aturan. Lawah iki gadung. Nek mangan luru lawah. Ada yang kan bilang teman. Bulannya apik coklat. Belum putih.
Buta kurang mandi, kurang manis. Lupa aku gula apa? Ini ki mandi malah sithik manis. Ini digawe kan tebu. Tebune tua temenan. Ngene iki. Mane gula biasanya nek putih mbek coklat warnane coklat. Itu larang banget. Tebu diapakne ya? Terus digiling diselep iku rendeng, kok ngerti rendeng kowe? Sing tau nek lewat iku lho. Sing tau lewat ana troline tak sepur iku lho. Oh, Iku dak mau tebu, dak digiling. Sing gawe gula dak kono. Nang nek dawan nang. Kudune apa? boleh nanti rasanya sih. Ah, kasi sa akin yung gusto namin guys. Sa ya. Tak dieling kese. Nek iso. Anak raman mempanda anu. Karena so Nambah sithik ngas. wakan anu. Cukane banyak banget. Nyeruput. Sambal teri asin. Ikan asin. Enggak. Makanan. Ya? Enggak. Aku lagi eleng. Cendungu. Nah. Makanan kesukaannya mama. Bung. Sambal goreng bung, diweki tahu. Senenge banget. Campurin kurang. Nah ibu, sambal teri ana petene. Walah. Ano pete? Wah, ana petene wah. Endul. Masih dua pete. Masih dua pete. Peta kakak wong daerah lapor. Pete. Apa? Akhir. Nah, itu mesti ditekan. Daerah ngisor Colo Muria. Panggonnya kok. Pakai durian Aceh. Enak aja. Menana.
có con thôi. Hai con nó rồi. Ora wayah, pas kering Mutiara. Ora wayah. Iki wayahe kono kok, Duren. Wis delok enggak sate. Enggak tapi habis banyunya. Daerah pegunungan dari Nates, Nduk. Banyunya loh. Mana kayak ngene iki wali Pak. Sama habis. Wong musim panas ya, daerah pegunungan Nates kok. Nek wong gunung-gunung udah putih-putih. Kayak kan asin malah enggak tahu apa. Di wong daerah gunung kuwi udah putih-putih. Dan duwe alas, Ah, kok. alas yo hutan. Wong sugih ku ora iso dingeti teko omahe nduk, omah biasa kadang, tapi sawahe berah, alase berah. Ora iso dingeti teko omah. Kadang omahe magrung-magrung tapi omah entok tapi ra ndek aset apa-apa. Ana ndelok wong padha teko penampilannya. Kadang penampilannya wongnya anjir ngetawat ngelek kayak wong edan tapi wong sugih. Jane wong ngono dadi ramehna ya. Kayak rambut wong sing sugih asli ku malah ngono biasa. Tapi nek sing OKB orang kaya baru ini sing kayane teko hasil maris ora hasil merintis. Ku malah gaya kembang. Tadi mendidik OKB ku silakan orang kaya baru. Orang kaya baru maksudnya orang tahu sugih. Lagi sugih biasanya sombong. Angkuh. Sugih karena warisan orang tua itu. Gak perlu dibanggakan. Sugih karena merintis. Jadi payah dhewe. Bukan sugih hasil maris. Petenge wareg mripate ngantuk. Wis ndani gawean. GS. Untunge dia nyumbang-mbah pirang-pirang kok panas. Kira ana panas blas, ora dikumbal-kumbal sithik tok iku. Kumbal sesuk. Kemudian kembali urung teles ya. Nek wis teles kuwi ambune gak enak, gosok. Wadah. Suweger. Bar mangan cemilane karak. Tak ada ngene ku asale berah ra ndek toples gede, man tak ada plastik. Lho karak. Nek sego dipeme bareng terus digoreng ngono ku nek ning nggonmu jenenge apa? Oke. Nek ning nggonmu jenenge karak. Sego kan. Sego goreng ra sego digoreng. Mang gunting tak luru cah.
Malam. Karak. Tapi ngelitik apa tak goreng lagi rencananya? Di situ nak udah enggak goreng. Pakai gitu. Nak ngarani go goreng. Ya bener kan saya teko sego digoreng. Mana sih kerupuk sing awet? Mbok Enaya. Heeh. Iya. Oh, iya. Elo, kayak samier. Tapi nek samier kan tipis, iki kan rodok kandel sithik. Enak. Nah. Dene akeh kok dipilih ayam kerupuk telone iki. Arek karak-karak entok. Apa? Lurung ya? Dijiku ayam. Enggak ini mambek nih kan. Wilayah ya. Enggak tak bisa. Sampai tak tutup aja. Enak. Terus guys, bar sarapan setengah warak. Hawane mripate. Antuk. Terima kasih matur nuwun. Terima kasih matur nuwun. Matur nuwun terima kasih yang sudah nonton, yang sudah setia nunggu nonton, nge-like, komen dan subscribe-nya. Terima kasih. Aduh ya Allah Gusti, kepengen kesoteng sampai ngene. Yang sudah like, komen, subscribe, terima kasih. Semoga sehat selalu, panjang umur, lancar rezekinya, dimudahkan segala urusannya, berkah barokah, amin. Assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Ciao.